Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat nalika samono ana titahing Gusti kang sifat jalu tanampi ing wanita nenggih Mas Bagus Laga Bogyantara kinarebok binangkaring dereng para pepundhen para sepuh aji sepuh Galiah-galiah tindake salira amrabata aryak gajah ngoling lembeyane merak kasimpir kagem busana pindha busananing Narendra Gung Binethara sampun tumuju wonten ing sasana pinanci katindaken ajra pasrah pisang sanggan. Pasrah pisang sanggan gedang gede sing digadang gedang sageta padang pisang tepo palupining gesang galiah lon-lonan ingkang asta wujuding kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang kaprasinebat kembar mayang kembar wis ngarani padha mayang iku kembar kekarepane kembar tindake arsa silih kembar mayang pratandani silih katresnan tukar kembar mayang. Iya pinter tenan sorasa digladi wis pinter. Alon-alon saya cedak saya cetha saya saged saya ngalelo mangkono sampun dumugi wonten sanging giling Ranupada sigra kumlawe astane sigra ambalang gantal ingkang dumadi saking suruh Matemorose tinalenan lawe wenang 1 2 3 dadamu ya dadaku atimu ya atiku tresnamu ya tresnaku pengiring tetep mepet ya tetep mepet aja pengiring ya sampun paripurna sami ambalang gantal sami ambalang gantal suruh Matemorose tinalenan lawe menang suruh selak kesusu weruh kusumaning ayu Alisa Vira Ausura Rudiansah sigra mratitesaken samparan ingkang garwa tumapak ing padha pecah sanalika wujuding Kanang Antiga badar wujuding Jejaka ngancik alaming madya amestuti ila-ila ujaring para kuna ungling gending kebo kira mangungkung tinabuh para niaga gamelan Lokananta sigra ambasuh samparan kusumaning ayu Alisa Vira Ausura Rudiansah ambasuh samparan pralempita kang sinandhi ngicali Sukerta resik sageta resik lair lan batine resik anggenipun jumangkah bangun bali brayat manggiya Sukarna Bagyamulya cacak jumujuk ingkang jinangka dadi kepireng swanten gamelan ingkang kabiwadha ungling gending Cantruka munya ing Balumbang Cantruka arane kodhok Balumbang wis ngarani munya muni kodhok 1000 muni ing Balumbang kodhok ngorek nderek mangu bagyo dauping penganten kusumaning ayu angobengi angiteri sageta kinubengan meganing kamulyan kinubengan meganing karaharjan sambil melirik mbak atas bawah kanan kiri tengah kinubengan meganing kamulyan Sri Atmaja pinanganten sampun jumeneng jajar sarimbit pinaringan unjuan tirta wening kang mijil saking kendi pertala kendi arane wadah pertala lemah wong urip iku teka lemah bakal bali marang lemah kendine pecah diganti gelas nek tugel ora kena dilas mulane sing ati-ati ya nggir
jejodohan aja tukar padu sing tundone bakal gawe darta. Kula estakaken dawuh Kanjeng Rama, kula estakaken dawuh Kanjeng Rama. Pinaringan unjuan tirta wening pralampita kang sinandi samubarang pakarti ingkang linambaran weninging cipta minebeng kalbu manggih hayu hayem hangayomi. Jajak jumujuk ingkang jinaka jaji sindur binayang kare tumuju wonten ing sasana tata tataning laksana datan warsuh ngurut jumbuh dawuhing para winasis sujana sarjana ingkang sinandi ing awiyat jinempana ing marutana nggih Ki Ajara Dewantara sinten ta ing ngarsa sung tuladha nggih Kanjeng Rama paring pitedah lan pitutur dumateng ingkang putra tinuntun marang rehing kautaman bebasan wani marang bebener wedi marang kanistan kene nggih sampun tumuju wonten ing sasana rinengga kene nggih tutna lagune wong tuwa ya nggih sampun tumuju wonten ing sasana bapak lenggah wonten kursi tengah-tengah sinduripun dipun lempit kalian Umi selendangipun dipun lempit kali Umi iya Mbak Alisa maju ke pupu kanan pupu kirinya Abah iya Mas Laga di pupu kiri di pupu kanan ya naminipun pangkon timbang mangku nimbang putra mantu Abah putra mantu kalih putrane dhewe awrat pundi Abah alah Umi abote padha ora ana bedane putra mantu karo putrane dhewe padha wae walah matur sembah nuwun pengantin berdiri Abah lewat tengah-tengahnya pengantin adicara wisudan winiwoho pindha jejering Narendra Ari Sajuga Narendra arane ratu Ari arane dina sajuga sawiji pindha raja sedina ratu sedalu kacar kucur wong liya dados sedulur kacang kawak deli kawak wong liya dadi sanak semuanya ditumpahkan Mas gajinya Mas Laga 1 bulan 20 juta dikasihkan Mbak Alisa semuanya iki termasuk LP tunjangan jabatan uang operasional semua dikasihkan Mbak Alisa sok glogok banyu bathok datan wonten ingkang kacicir ada yang tercecer Mbak Alisa kalau ada berarti Mbak Alisa boros Kanjeng Ibu kula nderek titip menika nafkahipun Mas Laga walando ndak tampanane ya sesuk ndak tambahi nggo mundhut Avanza walah matur sembah nuwun Avanza apa Pajero enak Pajero pancen apik enak njaba jero dahar klimah ingkang dumadi saking sega punar punel warni jenar tegese jenar kuning lambanging nur cahyane panguripan ingkang tumunduk saking ngarsaning Gusti kang akarya jagat nugraha-nugrahane ingkang maha kawasa sekul punal lelawahane jangan antep sambel goreng ati tegese anteping ati lawe srundeng nek soro aja ngendeng-endeng wong tuwa tahan dulu tahan setengah jam gesang sesarengan sabaya moyo sabaya pati tansah gandeng renteng reruntungan kados dene mimi amintuna rerentengan reruntungan kados dene nini kaki unjukan toya degan ing pangangkah lan pangajab
enggal pinaringan pratima ingkang bangkit tata jalma. Pratima tegese golekan sing pinter ngomong nenggih momongan. Jengkar saking sasana palenggan panjenenganipun Bapa Dalah Ibu pinangka Sulesaryo nenggih Bapa Haji Rudiansah Sarimbit. Ana tamu kang hanyalawadi nenggih kadang besan Bapa Dalah Ibu ingkang pinangka Sulesaryo almarhumah Bapa Marto Sarimbit. Sugeng rawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kados pundi kabaripun Malang? Walah sae. Kembar busanane, kembar tindake, kembar lagiane, kembar dedeg piadeke. Kembar sak sedyane anggenipun ngarakit bebesanan. Sugeng rawuh Kanjeng Rama. Sugeng rawuh Kanjeng Ibu. Linolos wujuding wangkingan utawi pusaka. Wujuding pusaka saking tlatah kutha Malang Singasari duk rikala semanten. Kula ngaturaken pangabekti kula Kanjeng Rama. Ela dalah anakku ngger alisa ora dadi apa. Ndak pengestoni kaya banyu mili sing wis ya wis aja nangis. Ndak umi melu nangis. Matur nuwun Kanjeng Rama. Lah garwamu ndi? Wonten wingking kula. Ya padha-padha ora dadi apa. Paripurna dene sungkem dipun aras, dipun sayang Bapak. Pipi kanan, pipi kiri. Mbak Alisa ndak usah berdiri, geser pakai lutut. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Kula ngaturaken pangabekti kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. kula semanten ugi umi ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun tambah Pak. Iya yang kira anakku ora dadi apa ndak pengestoni kaya banyu mili sing pinter lati marang garwamu yo nggih. Lestaken dawuh. Lestaken dawuh Kanjeng Rama. Ya ora dadi apa. Tak anggap putraku dhewe laga wis ora dadi apa. Paripurna dene sungkem dipun aras Ibu, dipun sayang. Pipi kanan, pipi kiri. Mas Laga ke Umi, Mbak Alisa ke belakangnya Mas Laga. Ya pinter, luar biasa. Kanjeng Ibu, Umi, kula ngaturaken pangabekti kula nyuwun tambahing pangestu Umi. Ya yang kira anakku ora dadi apa Laga. Ndak pengestoni kaya banyu mili wis aja nangis. Ndak aku kudu melu nangis. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Ya padha-padha wis aja nangis. Ndak aku kudu melu nangis. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Ya padha-padha. Arep-apeh tindake salira Amrabata. Arsa sungkem sedeku amari kelupin doyah kunjem ing pratala. Kanjeng Rama, kula ngaturaken pangabekti kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Elah dalah anakku nggir ora dadi apa laga. Tak trima pangestu kuwi tampanana ya nggir. Kula akan dawuh la garwamu ndi wonten wingking kula. Ya ora dadi apa. Kene-kene Alisa. Kene-kene nggir. Sungkem dumateng Kanjeng Rama eling-eling ingkang bangkit hangukir jiwaraga lantaraning tumuh wonten ing agesang Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama, kula ngaturaken pangabekti kula nyuwun tambahing pangestu. Kula semanten ugi Kanjeng Rama nyuwun tambahing pangestu. Iya dalah anakku nggir. Alisa ora dadi apa tak pangestoni kaya banyu mili. Ora tak anggap putra mantu, tak anggap putraku dhewe wong ayu. Matur nuwun Kanjeng Rama. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Ya yang nggir padha-padha. Wis ora dadi apa. Puji syukur dumateng ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Sedaya sami-sami atawang tangis emut duk rikala purwa duk sina. Kanjeng Ibu, sapa iki? Kula Alisa Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sedaya pangalpatan nyuwun tambahing pangestu. Ya ger anakku ora dadi apa. Ndak pangestoni kaya banyu mili Alisa. Ora tanggep putra mantu kaya anakku dhewe. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Wis aja nangis, aku melu nangis.
Belum lho, dereng. Dereng. Oh, sakmene kelek ndisiki meteng kabeh. Itu yang belum. Loh. Aduh, matiku. Ya Allah, ya Tuhan. Yo. Ana sing telu, oleh telu, njupuk neh siji papat. Ana sing papat oleh 5. Monggo Bu. Monggo Bu.